yen ngandika magawe pranta Werkudara. Nggih. Mengker Koko Prabing Ndarawati. Lah kok iki ora pangling sowaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Ya Petruk Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Werkudara, apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, Timbali. sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong, Nan. padha rarja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ngono lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandeg pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padha rarja sapraptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha harja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha harja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha harja sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha harja sak praptamu peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo.
Prayogana ngono nggih. Bagong Padhararja ngentrimen dalam Baladewa. Ah jan iki. Serone Raja Majama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone Raja Majama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilikke salu meneh. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Surem-surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Dinyoy langkang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratani Micanget ngendikanipun Dara Puntadewa Petra. Sowane neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ati kula. Ayo. Lapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petra? Mugi dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petra? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Iya Petra. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat. Nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Anggere wetenge lara tak ombeni Paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak.
Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bareng ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng soang ning Pandhawa, gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk-matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Wah. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petruk. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik to, Gong, kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk.
Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning ngungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semana paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Unduring perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti karo Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh. Tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa.
Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Drasdewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku urung ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus ki terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Dian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantangan lho. Iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyang Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Dandin marani Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter Katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekaning pati?
Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ra marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Loh. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem goleki Ndarasedewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petro ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tok anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngecawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa Sing tak wedeni apa murah sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae pasti mlebu kae aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rong karuan gayenge. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa nek ora iso goleki Ndarasedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tawedene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pura Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane netar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerjauan. Ayo, guys. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng nyuwun prisa critane ngonten tenan kok. Iya Bagong, pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong?
Mulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to, mboten. Nek kula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana, istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos iki. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya sing ati-ati pono kawan. Arjuna ngonen maring adhawu. Ndak suwun si Adi.
supaya isa mranata kanan negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh monggo Prapula dherekaken. Babar pisan budal kang padha seba ingsun kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Purna gatine mananggilan. Sanatasa kundur kedaton jelek saking dampar kencana knapit gambaran gading gadhiraken sanggaring Promban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Palororo. Ingin samya ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.